Untuk sementara waktu es teh prei dhisik, ganti wajane sing tampil utawa anget-angetane sing tampil. Lah iki aku ape gawe menyok goreng sing merekah ngono kae lho Cah. Lah iki menyoke dhisike dioceki, nek milih menyok ki sing jenis menyok roti nek ning kene nek ngarani. Nah menyok ki ya milih sing nom-nom. Nek bar dioceki terus diresik, terus siapno banyu, nek banyune wis mulak-mulak menyoke mang dicemplungno Cah ya. Ditutup, digodhog nganti sak matenge, parno terus tinggal ngulek bumbu-bumbune iki mung bawang karo ronan uyah ngono wae wis cukup rasa rupa-rupa. Lah iki mang menyoke nek wis medhuk terus dipateni kompore, siapno banyu, iseni banyu es. Lah bumbune iki mang dicemplungno ning gone banyu karo banyu es iki mang Cah, terus diaduk-aduk ben kolot bumbune. Lah nek wis terus menyoke sing bar digodhog mau dicemplungno, dikum, nek iso ya dilebokno kulkas ben tambah adem. Lah nek wis kirane dikum selama sak jam, iku terus digoreng ning gone minyak goreng iki ya sing panas tenanan Cah. Lah digoreng nganti kecoklatan utawa golden brown ngene iki lho Cah. Lah ngene iki nek wis mateng terus dientas. Lah iki hasil iki renyah di luar, ya lembut di dalam. Monggo dirukuk dijamin wituk tenan Cah.